اللهم صل وسلم وبارك على النبي محمد بركات Awi disambung jawa kosong rote bantuan hati kosong lama pati suci bamiyan hari makotu kosong hakote jaya bisa kosong bangga bila kosong hakote rohi ya sokan bersama biasa kita sih Wajami mana Allah biatan banjir nyusuli wa furuhin al muslimin wal muslimat wal mu'min wal mu'minat lahum bisiril fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Nomor begini ayat ini qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. Monggo. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dzalika bima qaddamat aydikum wa anna Allaha laysa bidzallamin lil 'abid. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dalika utawi ngono siksa bima iku sebab perkara sebab kodamat kang lakoni iman apa aidikum biro-biro amanira kabeh wa Allah lan sukri Allah maisa iku ana sapa Gusti Allah bidul lamin iku dan kanane ya dilabidi marang biro-biro kawula. Jadi seksa geniki iku sebab apa kang sira lakoni ing donya iku kufur ngangasi opo dikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan sira supaya ngerti yen Allah iku nangani koyo marang kawulane. Mulane bukti kanggo Gusti Allah ora ngani ngoyo marang kawulane iku antarane Gusti Allah niku ngutus utusan, ngutus para nabi sing akhire nduduhno dalan kanggo bekti ngawula tengene ngersane Gusti Allah. Mulane besok niku wonten pitakonan tumrap wong sing do kufur. Apa biyen ora ana nabi utawa wong sing neruske perjuangane nabi kang sak perlu ngandhake nyampeke ayat-ayatku wete ane iku bukti Gusti Allah niku boten dolim marang kawulane. Soale segala teori tentang kehidupan niku digelar tengene muka bumi. Dadi yen Allah iku nyiksa kawulane iku krana dosa sing dilakoni ing dunya. Sakwise Allah nganakake undang-undang lan peraturan-peraturan ing bumi kang digawa dening para utusan. Ora kok terus roh-roh terus wong
akhirnya Mbak Ali itu dilepokin rokok mboten didudokke ngoten mawon nggih saking adile Gusti Allah ana istilahe yaumul hisab diitung engko gegek yen aja ora mungkin Gusti Allah kleru gak mungkin niku bukti keadilane Gusti Allah nggih ana yaumul mizan kalau janji-janji ini Gusti Allah tumrape para kawulane. Oh iya, mungkin nek cara hitungan waktu umur ya si A iku ora biadani kanggo nutup keapian tapi krono gelem ya melu mulyakno wektu sing dibilang mulia diri Gusti Allah akhirnya ketutup satu misal malam apa sih siji sing meh iki lho sampai iso pengalaman blas siji siapa sih cerita ini? Loh, lah sampai ini ku kudune soalnya malam sih cerita ini ku malam istimewa malam istimewa nek boten keru itu bendak malam Ahad Najib wonten niku sampeyan yo wong jebret nang buri dina sing mulya sampeyan yo kudu menempatkan diri sebagai hamba sebagai hamba yang mulia sampai kudu menempatkan diri nek jenengan iki gulungane kawulane Gusti Allah sing mulya kanthi cara napa jenengan nalika kowe dadi wong mulya tenggine dina sing mulya sampeyan carane piye piye wangi nek cocok jadi posisikan diri Anda, diri kalian ya kanggo wong sing mulya krana dilalah diganjar diri pangeran isih ngumani dina mulya. Jadi so Ahad niku tanggal 1 berarti malam Ahad malam Ahad makin donga sareng-sareng siap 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 sampean ya kula tetep donga sampean siap yo lah kula yo ora yo lah sing penting kula donga ana cuma melu yo kabeh ora melu yo karep kowe nek melu go duit bayar ya oh titani mah kantong iki tak kali saya kok geblek kan gue duit kan oh duit iya sampe ini udah aneh lah hubungannya apa karo doa karo bawa duit mana hubungannya mana oh kapan aku mau bayarin kebetulan kamu bayarin waktu itu kan ya toh jadi Allah nyiksa kawulane iku ora dosa sing dilakoni dunya sakwise Allah nganake undang-undang lan peraturan-peraturan urip ing bumi sing digawa dening para utusane mulane jenengan nalika urip ning dunya iki kira-kira termasuk perangane utusane Gusti Allah sing nggawa estafet kepemimpinan Kanjeng Nabi Muhammad manajer jadi apa kowe
Jadi kamu lo gue tak kepemimpinan. Kamu lo ini orang cilik orang jadi pemimpin. Yang paling berdan mimpin rumah tangga. Ini saya gini, bukan ibu ini orang dengar. Saya ini tembiku. Jadi gak golongannya yo masih ngono yo pemimpin ngoten lho ning pemimpin sing nak bisa kelek jadi kecil jadi terangin analisis itu bakal lo kangani ngoyo diri jadi sesuatu sing terjadi sing tulipu dunia apa meneh nggone akhirat setengah dunia iku akibat mulai polai kamu di menungso di ora kok Gusti Allah dolim karo kampulan iku mulane ana ing hadis Gusti diceritake Sayyid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saking ngirane ana dawuh ngeten ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhallamu sahih iki kawula ingsun iku ngaromake nani ngoyo malah ingsun dadekake nani ngoyo iku haram ing antarane sira kabeh sapa iku sira kabeh aja nganti saling ngani ngoyo siji lan siji berarti nalika wong ngani ngoyo niku asline ngani ngoyo tenggine awake dhewe dolim terhadap pribadi sendiri ora kok Gusti Allah dolim karo kawulan niku mboten najane jenengan nang donya ketoke digawe pas-pasan secara finansial dasare dhewe wis sithik pawon-pawon yo apa bro potongane kondo ning Gusti Allah. Iya. Justru iku jenengan benter pancing benter motivasi sehingga jenengan akhirnya purun matur kali Gusti Allah Gusti kula niki pun boten kian damel Gusti kula bagiane mung reksa nek boten jenengan sarangane kados pundi anjing kula nindakake tugas kawula minangka reksa saking amanate panjenengan. Dungo ngene. Loh, waduh ning apalan dungo. Ngaten kare. Surate ngatur dungo Gusti paring sarana Gusti kangge njaga amanat panjenengan. Terus A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kadabi ali fir'auna walladzina min qablihim kafaru bi ayatillahi fa'akhadhahumullahu bi dhunubihim. Innallaha qawiyyun syadidul iqab. kala kadhe ali Firaun kaya pakulane kau Tiga orang yang masih oleh kita, orang